Halo. Layanan analitis ing tutul guru, markets. Matur nuwun kanthi sanget kanggo mbantu proyek kita. Formulir bantuan bisa ditemokake ing gambaran. Dear viewer, please menehi video iki royal kaya. Kaya sampeyan penting banget kanggo nyebarake proyek kasebut guru, markets. Kita bakal bandinggek dasar perusahaan saiki Vipshop Holdings, Ltd ADR, ticker, VIPS. Review digawe nggunakake informasi saiki wiwit tanggal 26 April tahun 2024. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan Vipshop Holdings, Ltd ADR kalebu subkategori delivery. 59 perusahaan njupuk bagaian ing komparison lan iki banget wakil. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben parameter ing liyane rincin. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa nimbang saben indikator organisasi sing diteliti kanthi luwih teliti. Akses menyang meja kanthi klasifikasi tickers perusahaan gratis lan gratis. Mangga nyebarake analisis tumindak ing jaringan sosial sampeyan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo repost lan bantuan liyane, kita pancene butuh. Kapitalisasi pasar perusahaan Vipshop Holdings Ltd ADR punika $7.31 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $2.492 miliar. Vipshop Holdings Ltd ADR duwe bagean 0,293% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $4.46 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori yaiku $455 miliar. Vipshop Holdings Ltd ADR minangka bagean saka 0,979%. Wis dibandinggek enggo bareng saka pasar lan nilai buku, kita bakal wuru ing ngisor iki. Nuduhake Vipshop Holdings Ltd ADR ing subkategori nalika netepake nilai pasar 0,293%. Regane buku 0,979%. Iki 234% luwih saka nuduhake nilai exchange. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan kapitalisasi neraca subkategori. Apik, 1 poin. Taksiran perusahaan sakabehe Vipshop Holdings Ltd ADR bakal ditampilake ing pungkasan video. Mangga dideleng logika analisis nganti pungkasan. Utang organisasi sing diteliti udakara $0,268 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 6% saka usaha perusahaan. Asil ing tingkat utang perusahaan, apik banget, 2 tiktems. Rasio rega saham perusahaan kanggo pangentukan yaiku 7,7. Kanti rata-rata ing subkategori 41,9, iki 82% luwih murah tinimbang ing subkategori. Ngira regane pasar kanggo bati dibandinggek karo perusahaan ing subkategori. Apik banget, 2 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.146 mayuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi samestin kanggo $1.419 yuta. Kang 23,8% luwih saka ing wayahe saiki. Evaluasi indikator laba masa depan sing digambarake dibandinggek karo ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 0,5. Rata-rata ing subkategori punika 2,4 lan iki 79% luwih murah tinimbang ing subkategori. Asesmen saka nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandinggek karo indikator saka perusahaan subkategori.
Apik, 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $15.930 mayuta yuta. Revenue mangsa kanggo teka 12 sasi wis samestin kanggo $19.73 mayuta yuta. Lan iki 24% luwih saka saiki. Evaluasi kinerja dodolan mangsa ngarep dibanding gek karo kinerja perusahaan subkategori. Apik, 0,5 poin. Yen sampeyan kasengsem ing analitik iki, mangga langganan analitik kita lan klik ing lonceng. Wates dodolan punika 7,2%, karo rata-rata ing subkategori 5,6%. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 1,6%. Evaluasi margin dodolan dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 0,559%. Iki 91% tambah ing pangsa kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake bedo antarane rega pasar organisasi Vipshop Holdings Ltd ADR, mbok menawa menyang underestimation. Jumlah ibu kota saben pegawai organisasi punika $499.000. Dene ing subkategori ana $951.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 47,5%. Ngira volume modal pasar saben karyawan dibanding gek karo indikator ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan yaiku $78,300. Kanti rata-rata kanggo subkategori $22,700. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 244%. Ngira-ngira bati saben karyawan individu dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Revenue saben karyawan individu saka perusahaan punika $1.89 ewu. Ing subkategori $403.000. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 170%. Taksiran revenue saben pegawai dibanding gek karo pratondo ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Saham cendak kokok karo 2%, karo rata-rata kanggo subkategori 4,5%. Iki minangka indikator saka remet cendak bisa. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 41% kanggo perusahaan Vipshop Holdings Ltd ADR. Dene kanggo subkategori tataran iki 46%. Teknis, enggo bareng subkategori sing rego pada enggo bareng Vipshop Holdings Ltd ADR. Banding gek dinamika rega saham perusahaan Vipshop Holdings Ltd ADR lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi Vipshop Holdings Ltd ADR nuduhake owah-owahan 12,4%. Marang dinamika rega ing subkategori 5,7%. Iki ora ceto nuduhake apa-apa. Nanging perlu kanggo njupuk katetan saka kasunyatan iki. Sadurunge nuduhake skor pungkasan, mangga ninggalake rating Vipshop Holdings Ltd ADR ing komentar kanggo asesmen keamanan iki. Asil saka BH punika, 9 saka 10 items. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0,2 items. Yen sampeyan katon banget, ing pasar saham as umume. Kita waca sing asil rata-rata kanggo pasar saham ing agregat punika 0,3 items. Marang HF 9 titik kanggo perusahaan Vipshop Holdings Ltd ADR. Ayo kang katon ing tabel pesanan, kasedia,
link kanggo iku ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan publikly digawe dening sistem informasi guru, Markets. Akses menyang meja pesenan pancen freelan bukak, link ing komentar pinet. Ada dasar penilaian perusahaan Vipshop Holdings Ltd ADR. Sistem penilaian informasi lan referensi guru, Markets kaputusan iki digawe. Buka kesepakatan kanggo alesan Vipshop Holdings Ltd ADR salah siji saka perusahaan paling undervalue ing subkategori. Kudu dielinggek yen tanggal 1 April tahun 2024, pesanan kasebut diterbitek. Tiker perusahaan ABA. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, Markets, kaputusan ing ngisor iki digawe ing urutan iki. Nutup pesenan. Bati ana 3,8%. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru, Markets. Sampeyan penonton paling keren ing planet.